Bismillahirrahmanirrahim. Wasalisu ta kang kaping 3 iku annal awarida. Sedune pira-pira perkara kang anyar teka. Nek manyani ngono biasane. Maksudnya adalah sesuatu yang datang kemudian. Utawa nek basa Inggris iku encounter utawa exposure. Ya. Kowe nganti tekan iki akeh santri-santri sing isih nganggep sinau basa-basa liyane basa Arab iku ora perlu. Ya bener. Basa Arab iku wae butuhe mok dienggo maca kitab tok iki. Ya. Biyen niku ono seminar tentang pengajaran bahasa Arab di pesantren-pesantren. Pembicaranya Dr. Nurholis Majid almarhum. Dr. Nurholis Majid pada waktu itu melontarkan kritik tentang cara pengajaran bahasa Arab di pesantren-pesantren. Beliau mengatakan ini pasti ada sesuatu yang keliru dalam metode pengajaran ini. Karena santri-santri itu bertahun-tahun belajar bahasa Arab di pesantren, tetapi tetap saja tidak sampai pada keterampilan untuk berbicara dalam bahasa Arab. Bisa baca kitab tapi tidak bisa bicara dalam bahasa Arab. Ini pasti ada yang keliru. Sono Kiai Badri Masduki Probolinggo interupsi Pak Dr. Andes. Oleh ngundang Pak Dr. Andes. Probolinggo Kiai Badri. Santri-santri itu belajar bahasa Arab di pesantren itu supaya bisa memahami kitab-kitabnya para ulama terdahulu seperti Imam Syafi'i dan lain-lain. Bukan untuk bisa ngomong Arab. Lah buat apa ngomong Arab wong tetangganya Jawa semua jadi mending ngono deh. Tidak merasa perlu. Tapi sekarang ini kita masuk pada era di mana kita butuh berkomunikasi dengan orang Arab, butuh berkomunikasi dengan bangsa-bangsa lain. Karena ini adalah saatnya ketika peradaban umat manusia ini dituntut untuk saling berdialog satu sama lain secara intens, secara mendalam untuk menemukan tata dunia baru, menemukan format tata dunia baru, termasuk agama-agama. Ya, maka penting bisa berkomunikasi dengan bahasa Arab, supaya bisa berkomunikasi dengan bangsa-bangsa Arab. Dan penting juga bisa berkomunikasi dalam bahasa lain seperti bahasa Inggris sebagai bahasa yang paling banyak digunakan di seluruh dunia. Ya. Menurut aku itu fardu kifayah. Fardu kifayah. Ada banyak hal tentang NU misalnya yang ingin diketahui oleh dunia. Tapi karena kita kekurangan orang yang mampu menjelaskan tentang NU ini, sehingga ya tidak segera keunggulan-keunggulan NU ini bisa sungguh-sungguh
dipahami oleh masyarakat internasional, padahal ada banyak hal dari NU yang bisa menjadi inspirasi dari jalan keluar kemelut dunia hari ini. Mergo sing iso itu cara Inggris iku nyaris mau aku dhewean ya akhirnya tombok boyo aku wirawiri dhewean rono rene. Ini. Jadi awarid itu sesuatu yang datang di tengah perjalanan, sesuatu yang kita temui di tengah perjalanan itu awarid. Sesuatu yang datang menerpa. Itu awarid. Lahu annal awarid dostune pira-pira arid, pira-pira perkara kang anyar teka lahu maring ati iku aksarul akeh. Fa innal khawatira mongko sedune pira-pira krentek lahu keduwe ati iku kasihami kaya panah. La tazalu kang ora gingsing-gisir apa panah iku takok tumiba apa panah fi ing dalem ati. Wa kalmatori lan kaya udan la tazalu kang ora gingsir-gingsir apa udan ku tamturu ngudani menghujani ya, ora kok ngudani terus diblejeti ngono ora menghujani apa udan alaihi ngatasé ati lailan ing dalem wengi wa naharun lan rino wala tangqatu ulan ora pegot apa khawatir wala anta lan ora utawi sira iku takdiru kongang sira mampu sira alaman iha ing atase nolak khawatir fatam tani amangka sehingga kecegah sapa sira bahwa khawatir ya apa namanya hal-hal yang menerpa hati hal-hal yang menerpa hati itu banyak sekali karena khawatir dorongan-dorongan itu terus-menerus datang pikiran-pikiran itu terus-menerus datang seperti anak panah yang tidak henti-hentinya menghujani ya. Yang tidak henti-hentinya menyerang hati seperti hujan yang tidak henti-hentinya menghujani hati itu siang dan malam dan tidak putus-putus sedangkan kamu tidak mungkin bisa menolaknya tidak ada tameng untuk menolak segala hal yang datang itu. Walaisa lan ora ana apa ati ku bimanzilatil aini kelawan kedudukan yang meripat allati bainal bainal jafanaini ngono kudune kang iku tetep ing dalem antarane apa telapukane apa kelopak kang tetep ing dalem kelopak loro kelopak mata itu tugumidu ngremake sira fatas tarihu mongko ngaso sira autakunu to ana sira fi maudhi'in khalin dalam panggonan kang sepi au lailin ing utawa bengi muslimin kang peteng dedet fatakfi mau kecukupan sira ru'yataha ing peningale mripat hati itu tidak seperti mata kalau mata itu ada di antara dua kelopak mata yang kalau kamu tutup kelopak itu kamu tidak perlu melihat apa-apa. Atau kalau kamu di tengah di tempat yang sepi yang tidak ada yang bisa dilihat atau di malam yang gelap gulita, ya kamu tidak perlu melihat apa-apa. Sehingga matamu bisa beristirahat. Ya, kelopak mata. Ini punya kelopak mata. Sing ora duwe kelopak mata iku iwak. Mulane iwak iku ora iso merem. Kita punya kelopak mata. Jadi kelopak mata itu melindungi mata dari melihat dari apa yang bisa dilihat oleh mata.
None kowe nek wedi ana gendruwo wedi kan merem supaya ndak bisa melihat. Au kal lisan utawa kaya lisan lati, lisan niku ilat, lati yang dipakai untuk bicara. Alladzi wa kang utawi lisan iku min warail hajibani saking burine aling-aling loro yaiku al asnani pira-pira untu wasyafataini lambe loro. Lidah itu juga terlindung oleh dua pelindung yaitu gigi dan bibir. Ya. Wa anta halu tasira iku al qadiru wong kang kuwasa alaman ihi ngatasé nyegah lisan wa taskini hilan lan nggawe meneng lisan. Kalau lisan kamu itu terlindung oleh gigi dan bibir dan kamu bisa mencegah supaya lisan tidak bicara. Ya, kowe geget untumu geget kene angel ngomong. Ya. To cangkemmu mingkem. Marang ngomong apa cangkem mingkem ora iso. Lisan akan terpenjara. Dan kamu bisa mencegah lisanmu berbicara itu bisa. Balil qalbu balik utawi ati iku gorodun sasaran lil khawatiri kedue pira-pira krentek latak diru kang ora kongang sira alaman iha ing ngatasé nolak khawatir wa tahaffuzi lan ing ngatasé njaga anha saking khawatir bikhalin lawan babar pisan. Sedangkan hati itu menjadi sasaran dari macam-macam dorongan, macam-macam pikiran yang kamu tidak bisa menolaknya, tidak bisa melindungi hatimu dari macam-macam pikiran itu sama sekali. Waya utawi khawatir iku latang qati'u ora pegot apa khawatir angka saking sira biwaktin kelawan siji wektu. Sedangkan pikiran-pikiran tidak henti-hentinya, tidak pernah berhenti sama sekali datang kepadamu. Nah, summan nafsu, sementara itu summan nafsu nuli utai nafsu iku musari'atun bersegera irat tibaiha maring nuruti khawatir. Dengan nafsu itu cenderung untuk tergesa-gesa menuruti pikiran-pikiran itu. Wal imtina'u hale utawi kecegahan dalika sing mengkono-kono khawatir iku fi majhudi taqati ing dalam kesungguhane kemampuan iku amrun sadidun ya. Wal imtina'u utawi kecegahan dalika sing mengkono-kono tekane khawatir fi majhudi taqati ing dalam kesungguhane kemampuan iku amrun sadidun perkara kang abot. Mengerahkan kemampuan untuk bisa terjaga dari serangan khawatir itu sesuatu yang berat sekali. Wa mihnatun azimatun lan coba kan gede, cobaan yang besar. Rabi utai kakaping papat iku anna ila jahu setuhune nambani ati iku asirun angel idhua krana tai ati ku ghaibun gaib ora ketok angka saing sira. Ati tidak bisa kamu lihat. Ora kaya gudeg gampang ketok. Ati itu tidak bisa dilihat, tidak kamu lihat sih. Gimana cara mengobatinya? Fala takadu mongko ora parek-parek sira ku tasuru ngrasa sira hatta tadubba sehingga gremet fihi ing dalam ati apa afatun panca baya wa tahdusulan lan anyar teka lahu kedue ati apa halatun tingkah. Sehingga hampir-hampir kamu tidak merasa ada sesuatu yang salah dengan hatimu sampai tiba-tiba ada bahaya yang menggerumut di dalamnya. Ada satu keadaan buruk yang terjadi di dalam hatimu itu. Fatah taja mongko yen to butuhake sira ila antabhasa
maring yen to niti-niti sira andalika sing mengkono-mengkono afat atammal bahthi kelawan luwih sampurnane niti-niti bitul judi kelawan suwene usaha wadaqiqin nazari lan lembute penyawang wa kasratir riyadati lan akeh tirakat. Ya, maka engkau membutuhkan untuk meneliti hatimu dengan sungguh-sungguh, dengan penelitian yang sempurna, ya, dengan upaya yang lama, usaha kesungguhan yang lama, dengan pandangan yang teliti, ya, dan tirakat yang banyak tirakat. Wal khamisu ta kang ping 5 iku annal afatis dune pira-pira panca baya ilahi maring ati ku asra luwih cepet bahwa mongko utahi ati ilal ingkila bimaring malik iku akrabu luwih parek. Falaqad qila mongko yakti teman-teman wis den ngendikake apa innal qalba astune ati ku asra'u cepet luwih cepet apane ingkilaban malike minal qidri ya tinimbang ya molak malike minal qidri tinimbang kendil fi golayaniha ing dalam umupe kendil. Ya, macam-macam bahaya itu datang kepada hati secara lebih cepat karena hati itu mudah berubah-ubah, mudah berubah-ubah. Bahkan dikatakan bahwa bolak-baliknya hati itu, berbolak-baliknya hati lebih cepat daripada berbolak-baliknya air yang mendidih di dalam bejana. Walidalik kalan krono mengkono-kono mazkur kila den ngendikake masumiyal qalbu illa min taqallubihi warra'yu yadribu bil insani atwara masumya ora den arani apa alqalbu ati den jenengi apa alqalbu ati illa min taqallubihi kejaba sebab molak-malike ati ya. Qalbun itu disebut qalbun karena kasratu taqallub karena sering berbolak-balik hati itu. Qalbun dan taqallub itu satu akar kata. Wa ra'yu ta pikiran iku yadribu netepake apa pikiran bil insani kelawan menungso atwaron ing pira-pira tingkah. Pikiran kita ini menentukan keadaan kita. Menentukan keadaan kita, pikiran-pikiran itu. Kelakuan kita, penampilan kita, termasuk juga persepsi-persepsi kita itu tergantung pada pikiran-pikiran kita yang sudah ada sebelumnya gitu, yang datang kepada kita. Summa inzalla nuri lamun kepleset apa alqalbu ati wal iyadu utawi hale utawi nyuwun perlindungan iku bilai kelan Allah fazallatuhu mongko utawi keplesete ati iku azamu luwih gedhe wa wuquhu lan pira-pira tumibane ati ku ashabul luwih angel wa afdhulan luwih elek iz adnahu krana utawi paling parege ati iku qaswatun atos wa mailun lan condong ila ghairillah subhanahu wa ta'ala meneng saliyane Allah taala wa muntahahu lan pok-pokane ati nek kepleset iku khatmun pungkasan bi kufrin kelawan kekufuran wal iyadzubillahi taala.
Hati itu kalau terpeleset itu bahayanya lebih besar dan jatuhnya lebih sulit. Kejadiannya, akibatnya itu lebih sulit, lebih jelek karena seringan-ringannya kalau hati terpeleset itu, hati itu menjadi keras dan condong kepada selain Allah, itu yang paling ringan. Yang paling pol, ini yang paling bahaya, itu ya akhirnya menjadi kufur. Wal iyadzubillah. Ama tasma'u ana ta ora krungu sira qaulahu ta'ala ing dawuh Allah taala aba wastakbara wa kana minal kafirin ya, iki ceritane iblis ya, aba wastakbara wa kana minal kafirin aba bangkang sapa iblis wastakbara lan gumedhe sapa iblis wa kana lan ana sapa iblis iku minal kafirina setengah sae wong kang kafir wong kang ingkar. Fakana mengkono pal kibru gumedhe bikol bihi ing dalem iku tetep ing dalem atine iblis. Fahamilahu mongko nggawa apa kibir gumedhe hu ing iblis alal ibai ngatasé bangkang wal kufri lan kufur bidzahiri kelawan lahire iblis kelawan tata lahire iblis. Artinya dengan perbuatannya. Ya, iblis itu sebagaimana dalam ayat dikatakan bahwa iblis membangkang dan angkuh dan sombong dan dia termasuk di antara mereka yang ingkar. Nah, penyebab bangkangnya iblis itu adalah rasa sombong yang ada di dalam hatinya. Ada rasa sombong di dalam hatinya, kemudian rasa sombong itu membawa iblis pada tindakan membangkang perintah Allah dan ingkar kepada perintah Allah, perbuatan ingkar terhadap perintah Allah. Ama tasma'u wa ta ora krungu sira qaulahu ta'ala ing dawuh Allah taala ya walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawah. Iki ceritane sapa jenenge Bal'am bin Ba'ura. Bal'am bin Ba'ura iku salah seorang pengikuti Nabi Musa alaihissalam yang sudah mencapai derajat yang tinggi sehingga terkenal bahwa doa-doanya itu mustajabah. Pokoknya kalau berdoa itu langsung kejadian, ini langsung dituruti Bal'am bin Ba'ura ini. Nah suatu ketika Bal'am ini diutus oleh Nabi Musa untuk sebagai utusan, sebagai duta untuk datang ke yang namanya negeri Madian untuk menyampaikan bahwa Nabi Musa dan pengikut-pengikutnya akan datang ke negeri Madian itu. Nah, tapi kemudian dia di situ dia dijamu dengan berbagai macam jamuan yang menakjubkan dan raja penguasa Madian minta supaya dia berdoa kepada Allah supaya Nabi Musa tidak bisa masuk ke negeri Madian itu. Nah, karena Bal'am ini sudah terpesona oleh berbagai macam kenikmatan yang ada di situ yang disediakan oleh penguasa Madian, ya dia turuti, dia betul-betul munajat berdoa minta supaya Nabi Musa dan pengikutnya tidak bisa masuk ke Madian. Setelah berdoa itu turunlah wahyu dari Allah kepada si Bal'am ini bahwa dia sekarang dicabut
pangkatnya sebagai seorang arif billah, sebagai seorang wali, dicabut kewaliannya dan doanya sudah tidak akan lagi dituruti oleh Allah karena dia sudah menyeleweng dari perintah Nabi Musa. Nah tahu begitu si Bal'am ini bukannya tobat, dia malah mencari akal, membantu penguasa Madian untuk mencari akal supaya bisa mengatasi Nabi Musa ini. Karena Nabi Musa datang dan ingin mendakwahkan tauhid ya, dan seterusnya, dan itu tidak disukai oleh penguasa Madian. Karena maka kemudian Bal'am ini mengajari orang-orang Madian, membangun strategi supaya kalaupun nanti pengikut-pengikutnya Nabi Musa masuk itu mereka tidak jadi berdakwah. Tapi lalu tertarik oleh kenikmatan-kenikmatan yang ada di Madian sehingga tidak jadi berdakwah. Dan terjadi betul, kemudian ketika pengikut-pengikut Nabi Musa mulai datang itu mereka disambut dengan berbagai macam jamuan, dengan perempuan-perempuan cantik, dengan hal-hal yang nikmat. Sehingga banyak dari mereka kemudian lupa pada tujuan dan tidak mau kembali kepada Nabi Musa. Yang banyak yang ikut menyeleweng di Madian itu. Sehingga akhirnya semua dihukum dengan ta'un ya, dihukum oleh Allah dengan ta'un. Ini Bal'am bin Ba'ura. Wali Bal'am itu. Bal'am itu sudah jadi wali tadinya. Itu geni. Semua yang dia minta kepada Allah dituruti. Apapun sudah jadi wali. Tapi ini walakinnahu bala tetapi sedune Bal'am iku akhlada condong sapa Bal'am ilal ardi maring bumi wa taba'alan nuruti sapa Bal'am hawahu ing hawa nafsune Bal'am. Karena dia kemudian tertarik kepada kenikmatan dunia itu dan sehingga cenderung menginginkan kenikmatan dunia itu dan menuruti hawa nafsunya. Fakana mengkono apa almailu condong wattibaul hawa lan nuruti hawa nafsu iku biqalbi tetep ing dalem atine Bal'am fahamalahu mongko nggawa apa condong lan nuruti hawa nafsu hu ing Bal'am ala zalika zambi ing atase mengkono-kono dosa almasumi kang den cela binafsi kelawan awake dhewe ne Bal'am. Kecondongan dan menuruti hawa nafsu itu kemudian membawa Bal'am kepada dosa yang sangat tercela. Amatas mamono ta ora krungu sira qalahu ta'ala ing dawuh Allah Ta'ala wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bi awwala marrah wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Wa nuqallibu lan molak-malikake sapa ingsun Allah afidatahum ing pikirane wong-wong kang musyrik, ing wong-wong musyrik wa absarahum lan pira-pira peningale wong-wong musyrik kama lam yu'minu kaya oleh ora padha iman sapa wong musyrik bi lan Allah awala marratin ing dalem kawitane ambalan wa nadzaruhum lan ninggal sapa ingsun Allahum ing wong musyrik fituhyanihim ing dalem lacute wong musyrik ya mahuna hale padha bingung sapa wong musyrik. Aku Allah membolak-balikkan pikiran dan penglihatan mereka sebagaimana mereka tidak beriman sejak semula dan aku tinggalkan mereka di dalam kesesatan mereka dalam keadaan bingung. Walihadal makna lan krana ikilah makna ayyuhar rajulu wong khafa wedi sapa ibadullah taala para kawulane Gusti Allah al khawasu kang khusus-khusus ala qulubihim ing atase
pira-pira atine ibad, nguwatirake atine, wa bakau lan padha nangis sapa ibad alaiha ing atase ati, wa surafu lan nginggoake sapa ibad mengerahkan sapa ibad inayatahum ing pitulungane ibad ilaiha maring ati. Jadi mengerahkan kemampuan untuk menguatkan hatinya, karena hati ini yang paling dikhawatirkan oleh para hamba-hamba Allah yang khusus. Qala Allah subhanahu, ketika sapa Allah subhanahu wa ta'ala fi wasfihim ing dalam nyipati khawas, ya, nyipati kawula sing khusus-khusus mau, Gusti Allah dawuh ya khafuna yauman tataqallabu fihil qulubu wal absar. Ya khafuna padha wedi sapa ibad, sapa kawula sing khusus yauman ing dalem dina tataqallabu kang mulak-malik fi ing dalem dina al qulubu pira-pira ati wal absar lan pira-pira peninggal. Orang-orang ya hamba-hamba Allah yang khusus itu mereka takut, khawatir akan hari di mana pada hari itu hati dan penglihatan berbolak-balik. Ja'alana muga-muga ndadekake ing kita sapa Allah Gusti Allah wa iyyakum lan ing sira kabeh minal mu'tabirina setengah saking wong-wong kang padha ngalap tulodo bil ibari kelan pira-pira tulodo yang mengambil teladan dari berbagai teladan yang sudah ada dari kaum terdahulu. Al-muhtammina kang prihatinake bima wadil khotori kelawan pira-pira panggonane krentek dorongan. Al-muwaffaqina kang den pitulungi li islahi qulubihim maring bagusake atine muhtammin bi husnin nazari kelawan baguse penyawang. Inna ustune Gusti Allah ku arhamur rahimina paling welase wong-wong kang padha welas. Semoga Allah menjadikanku Imam Ghazali dan kalian semua termasuk orang-orang yang bisa mengambil teladan dari berbagai teladan di masa lalu dan orang-orang yang memprihatinkan adanya dorongan-dorongan yang timbul di dalam hati dan mendapatkan pertolongan untuk menjadikan hati kita menjadi lebih baik dengan pandangan yang baik, dengan cara dengan pengawasan, kewaspadaan yang baik. Fa in qila mengko lamun den takokake, den ucapake, inna amra hadzal qalbi stune urusane iki la ati kula muhimun yakti penting jiddan banget. Fa akhbirna mongko mbok inggih paring ngertos panjenengan ing kula ing kita anil maani saking pinten-pinten makna allati tuslihuhu kang saged bagusake apa makna hu ing ati wa anil afati lan saking pinten-pinten panca baya allati tu'ridu kang nyegati napa afatu ing ati fatusidu moko ngrusak napa afatu ing ati. Asa an wafiqa menawi napa yen to an wafaqa yen to den tulungi kita lil istihadi maring berjuang fil amali ing dalem ngamalake bidzalika kelan mengkono-mengkono maani mengkono-mengkono makna. Kalau kemudian orang berkata, wah ini masalah yang penting sekali, masalah hati ini masalah yang penting sekali, maka kami mohon panjenengan Imam Ghazali menerangkan kepada kami hal-hal pengertian-pengertian yang tentang bagaimana caranya menjadikan hati itu menjadi lebih baik dan tentang berbagai macam bahaya yang datang kepada hati yang bisa merusak hati, supaya ya semoga kami mendapatkan pertolongan untuk berjuang mengamalkan pengetahuan tentang makna-makna itu, tentang pengertian-pengertian itu. Yuqalu den ucapake, yuqalu den ucapake lahu maring wong sing takon
I'lam ngertiya sira anna tafsil hadil ma'ani ing sedune perinciane iki lah pira-pira makna iku la tawilun yakti dawa layah tamiluhu ora bisa mengku hu ing tafsil apa hadal kitab ikilah kitab wa innama ulamaul akhirati lan stu angin pestine utawi para ulama akhirat iku anau padha ngersakake sapa ulama akhirat bistikhraji dalika kelawan ngetokake tegese nerangake mengkono-mengkono tafsil wa tasnifihi lan ngarang kitab ing nerangake tafsil fi hadhin nuqtati ing dalem ikilah nuktah ikilah faedah la ghaira ora nek liyane wa qad dzakaru lan temen penus nutur sapa ulama akhirat fima ing dalem barang yahtaju kang butuhake sapa wong ilaahi maring tafsil min fima ing dalem barang yahtaju kang butuhake sapa wong ilaahi maring ma min dalika sing mengkono tafsil nahwan ing kadar mintis ina sangking 90 apane khoslatan tingkai ya mahmudatan kang den puji wa fi addadiha lan ing dalam pira-pira waliane kebalikane khoslah al mazmumati kang den cela summa minal af'ali nulis ing pira-pira tindakan wal masai lan pira-pira laku al wajibati kang wajib wal mahzurati lan kang den larang nahwa dzalika ing padane mengkono-mengkono 90 fi sa'iri tafasiliha ing dalem sekabehane pira-pira rinciane maani wala umri lan demi umur ingsun ya wala amri lan demi umur ingsun demi urip ingsun innaman sedune wong ahammahu kang gawe prihatin hu ing man apa amrudinihi urusan agamane man wantabalan eling sapa man min raqdatil ghafilina saing turune wong-wong kang lali wa nazara lan nyawang sapa man li nafsi maring awak dhewe man fala yakun mengko iku ora ana apa tahsilu jami' dzalika ngasilake sakabehane mengkono-kono tafsil wal amalu lan ngamal bi kelawan dzalik alaihi ngatasé man iku kasiron akeh idza waffaqahu nalikane nulungi hu ing man sapa Allah taala ya. Kalau diminta menerangkan secara lengkap rincian dari masalah-masalah ini panjang sekali dan tidak bisa termuat di dalam kitab ini. Karena kitab ini dimaksudkan sebagai kitab yang ringkas. Para ulama akhirat itu sudah dari dulu ingin menerangkan keseluruhan rincian ini dan menulis kitab ya, tentang hal ini. Ya. Dan beliau-beliau para ulama akhirat itu telah menyebutkan tentang hal-hal yang perlu diketahui kira-kira ada 90 hal ya, yang atau apa namanya 90 sifat yang dipuji ya. Dan 90 lagi kebalikan dari sifat yang terpuji itu. Dan juga tentang hal-hal yang wajib dilakukan dan yang terlarang kira-kira juga 90 di dalam keseluruhan rincian dari masalah ini. 90 kelihatannya banyak. Tapi kata Imam Ghazali, demi hidupku bagi orang yang sungguh-sungguh memperhatikan urusan dunianya dan sadar dari tidurnya orang yang lalai dan melihat dirinya ya, memperhatikan dirinya, maka 90 itu
tidak banyak baginya. Kalau dia mendapatkan pertolongan dari Allah. Ada 90 sifat terpuji, ada 90 sifat kebalikannya yang tercela, ada 90 tindakan yang wajib, 90 tindakan yang dilarang. Kayak seperti banyak itu, tapi bagi orang yang sungguh-sungguh ya mendapat pertolongan Allah itu tidak banyak. Kalau memang sungguh-sungguh ingin menjadikan hatinya baik. Waqad dzakarna lan teman-teman wis nutur sapa ingsun Imam Ghazali nubzatan ing sithik min hasaing tafasil fi syarhi ajaibil qalbi ing dalam sarai kitab ajaibil qalbi min kitabi Ihya Ulumiddin saing kitab Ihya Ulumiddin wa ataina lan nekaake sapa ingsun Imam Ghazali ala syarhi jami'iha ing atase nerangke sebagian sekabehane tafasil ya lah jami'iha sekabehane ma'ani ngono bitafasiliha kelawan pira-pira rinciane ma'ani wa kaifiyati ilajalan tata carane ngobati ma'ani fi kitab Asrarul Muamalatid Dini ing dalam kitab Asrarul Muamalatid Din wa huwa tawi kitab Asrarul Muamalatid Din iku kitabun mustaqillun kitab kang tersendiri binafsi lan awake dhewe kitab azimul faedati kang gedhe faedahe walayan tafi ulan ora iso ngarep manfaat bi iklan kitab illa fuhul ulama'i kejaba sapa penggede-penggedene ulama ar-rasikhuna kang padha jero kabeh fil ilmi ing dalam ilmu wa maudhu'u hadzal kitabi utawi panggonane ikilah kitab iku ayan tafi'a yen to manfaati yen to ngalap manfaat bi kelawan kitab sapa al-mubtadi para wong pendahulu wal muntahilan wong sing katok ing dalam ngibadah wal qawiyyu lan wong sing kuat wa dhaifu lan wong sing lemah ya. Kalau mau melihat rinciannya keseluruhan hal tentang pengetahuan yang diperlukan terkait dengan hati ini ya Imam Ghazali sudah menulis macam-macam kitab yang lain seperti kitab ya Ajaibul Qalb yang merupakan syarah dari Ihya Ulumiddin, kitab Asrarul Muamalatid Din yang di situ lengkap sekali. Tapi Asrarul Muamalatid Din ini kitab yang berat yang hanya bisa dipahami oleh ulama-ulama yang memang sudah yang sudah advance, ya, ulama yang sudah lanjut pembelajarannya. Ya, cara mono Asrarul Muamalatid Din itu kitab khusus untuk nganu lah S3. S3. Ya. Nah, sedangkan kitab ini, kitab Minhajul Abidin ini ditulis ya untuk umum, baik untuk orang yang sudah lanjut pembelajarannya maupun yang baru mulai, untuk orang yang sudah kuat ibadahnya maupun yang masih lemah, semuanya. Ya, fa nadharna maka nyawang sapa ingsun Imam Ghazali fil usulil lati ing dalam pira-pira pokok allati la buddha kang ora kena ora mendikriha saeng nutur lati fi ilajil qalbi ing dalam ngobati ati nambani ati wal hajatu lan kang utawi kebutuhan ilaiha maring lati iku mas satun mendesak walagun yatalan ora ana semugih ku maujud anha saking lati albatata babar pisan fi sya'nil ibadati ing dalam tingkah ibadah ya. Maka di dalam kitab ini ya, Imam Ghazali melihat pokok-pokok yang memang tidak harus dibahas tentang bagaimana cara mengobati hati ini ya, hal-hal yang jelas dibutuhkan dan tidak bisa diabaikan sama sekali dalam masalah ibadah. Fawajadna mongko nemu sapa ingsun Imam Ghazali ing lati arba'ata umurin ing papat pira-pira perkara. Nah, menurut Imam Ghazali hal-hal yang harus diketahui ya usul pokok-pokok yang harus diketahui itu ada 4 perkara. Hiya kang utai papat iku
madahidul abidina nggon keplesete wong-wong kang ibadah. Ada 4 perkara yang menjadi tempat terplesetnya orang yang beribadah. Wa afatil mustahidina lan pira-pira panca bahayane wong-wong kang berjuang. Wa hiya utawi papat iku fitanul qulubi pira-pira fitnahe cobane ati wa baliyatun nufusi lan pira-pira bencanane awak. Ta'uku kang ngalang-alangi apa umur apa arbaatu umur wa tasinu lan apa nyacatake apa arbaatu umur wa tufsidurang rusak apa arbaatu umur wa tutlifu lan ngilangake apa arbaatu umur. Jadi ada 4 perkara yang menjadi tempat terpelesetnya orang-orang beribadah, menjadi bahayanya orang-orang yang berjuang, menjadi cobaan bagi hati, bencana bagi diri yang menghalang-halangi hati dan menjadikan cacat dan merusak serta menghilangkan amal. Wa arbaatun lan papat fi muqabalatiha ing dalem bandingane papat sing ngarep. Ada 4 yang jelek-jelek tadi yang menjadi tempat terpelesetnya para ahli ibadah dan 4 yang menjadi tandingannya, yang menjadi lawannya. Fiha kang iku tetep ing dalem papat qawamul ibadi utawi penopange pira-pira kawula wantidhamil ibadati lan runtute ngibadah wa salahul qulubi lan apike pira-pira ati. Dan ada 4 yang lain menjadi tanda tangannya yang menjadi tandingan dari 4 yang merusak tadi, yang menjadi tempat terpelesetnya hati tadi. Yang 4 ini menjadi penopang bagi hamba yang bisa menertibkan ibadahnya dan memperbaiki hatinya. Fal afatul arba'u mengko tahi pira-pira panca baya arba'u kang papat iku al amalu angen-angen wal istiqjal lan kesusu wal hasadu lan drengki wal kibru lan gumedhe. 4 hal yang merusak yang berbahaya itu adalah lamunan, angen-angen. Angen-angen itu ya lamunan, angen-angen. Angan-angan, kemudian tergesa-gesa, kemudian drengki, hasut, dan gumedhe, sombong. Wal manaqibu utawi pira-pira sifat apik al arba'u kang papat iku kisarul amali cendeke angen-angen wa ta'anni lan alon-alon fil umur ing dalam pira-pira urusan ing dalam sekabehane urusan wa nasihatu lan ngarepake apik lawan dari drengki mengharapkan kebaikan nasihat itu lil khalqi maring makhluk wa tawadhu lan tawadhu wal khusyuk lan khusyuk tawadhu dan khusyuk. Jadi 4 yang menjadi tandingannya adalah memendekkan angan-angan berlahan-lahan di dalam segala hal, tidak tergesa-gesa, mengharapkan kebaikan orang lain, makhluk, dan tawaduk serta khusyuk. Tawaduk dan khusyuk ini 2 hal yang menyatu. Fazi mengkau tawi iki hiya yadiku al usulu pira-pira pokok fi salahil qulubi ing dalem baguse ati wa fasadiha lan rusae ati wa nuktatu lan faedah allati alaiha kang iku tetep ing atase nuktah al madaru tawi underan yang menjadi pusat persoalan itu ada pada 4 pokok ini. Fal tabzul mongko supaya nyorohake sira al majhuda ing kesungguhan fit taharruzi ing dalem jaga-jaga min hadzil afati sae ikilah pira-pira
Pancabaya wa tahsili lan ngasilake li hadzal manaqibi maring ikilah pira-pira sifat kang apik tukfa mongko kecukupan sira almuana ing pira-pira kangelan wa tazfar lan mekoleh sira bil maksudi kelawan tujuan insyaallah ngersakake sapa Allah taala ya. Maka perhatikanlah ini, curahkanlah kesungguhan di dalam menjaga diri dari 4 bahaya ini dan di dalam mengupayakan 4 sifat baik ini sehingga kamu nanti bisa selamat dan mencapai tujuan, mencapai cita-cita dari ibadah. Wa sa'ukhbiruka lan bakal ngandhakake sapa ingsun Imam Ghazali ing sira an hadil afati saing kelah pira-pira pacabaya bi kalimatin kelawan pira-pira kalimat wajizatin kang ringkes mukniatin kang marmake. Amma tulul amali anapun utawi dawane pengangen-angen fa inna mongko sedune tul amal ku al aiqu hambatan angkuli khairin sanging saben-saben kebagusan utawa aten lan taat wal jalibulan kang apa nekaake likul disyarrin maring saben-saben keelekan fitnatin lan fitnah lan coba wa inna lan sedune tul amal ku adau penyakit al udalu kang angel marine angel warase allazi yuqiu kang nibaake apa penyakit al khalqa ing kawula ing makhluk menungso fi anwa'il baliyati ing dalam pira-pira wernane bencana, pira-pira wernane bencana. Panjangnya angan-angan itu menghambat kita dari segala kebaikan dan amal taat kepada Allah dan akan mendatangkan kejelekan dan fitnah. Panjangnya angan-angan itu adalah penyakit yang sulit sembuhnya yang akan menjatuhkan seseorang, menjatuhkan manusia ke dalam berbagai macam bencana. Fa'lam mongko ngerti sira annaka ing sedune sira iku izatola nalikane dawa apa amaluka pengangen-angen nira haja mongko obah laka kedue sira minhu saking tul amal apa arba'atu asya'a papat pira-pira perkara. Ketahuilah apabila panjang angan-anganmu maka akan tergerak bagimu sebab panjangnya angan-angan itu 4 hal. Ahadua utawi salah sijine papat iku tarku taati ninggalake taat wal kasalulan keset fiha ing dalam taat. Ya. Pertama, kamu jadi cenderung untuk meninggalkan ibadah, taat dan malas melakukannya. Takulu ngucap sira saufa af'alu. Ya, bakal nglakoni sapa ingsun. Wal ayyamu haluta dina iku bene daya ing dalem ngarep ingsun. Wala yafutuni lan ora ngepoti ing ingsun apa zalika mengkono-mengkono ngamal. Walaqad sadaqa ya. Dan kamu menjadi malas dan cenderung meninggalkan ibadah. Ya, kamu berkata pada dirimu, ya nanti akan kulakukanlah nanti akan kulakukan nanti. Ya masih banyak kesempatan kok. Masih ada hari-hari di depanku ini, masih ada banyak kesempatan dan aku bisa melakukan kapan saja. Walaqad sadaqa lan yakti teman-teman bener sapa Daud At-Ta'i rahimahullah haitsu qala sekirane ngendika sapa Daud At-Ta'i ngendikane man khafal wa'ida qaruba alaihi al-ba'id man khafal wa'id qaruba alaihi al-ba'id wa man tala amaluhu sa'a amaluhu ya Arab iki ngene iki apa jenenge keindahan persajaane ngene menarik man tala amaluhu nganggo hamzah ya sa'a amaluhu nganggo ain ya menarik. Man sapane wong khofa kakudi sapa man alwaida ing ancaman siksane Allah qaruba mongko parek alih ngatasi man apa albaidu perkara kang adoh iku apa
ya ajal, akhirat, swarga neraka yang kelihatannya jauh itu menjadi kelihatan dekat baginya. Kalau orang takut kepada ancaman Allah, maka hal yang kelihatannya jauh seperti kematian, akhirat dan lain-lain itu menjadi terasa dekat. Ya. Barang siapa waman lan sapane wong tola kang dawa apa amaluhu pengangen-angene man saa mongko elek apa amaluhu ngamali man. Barang siapa panjang angan-angannya maka jeleklah perbuatannya. Qala ketika sapa Yahya bin Mu'adz Ar-Razi rahimahullah al amalu utawi angen-angen qadiun megot angkuli khairin saking saben-saben kebagusan wa tamau utawi tamak iku maniun nyegah mingkuli hakin saing saben-saben kebenaran wasobru utawi sabar wasobru irun ya iya sing enak irun gawe irun dianggap salah cetakan ra wis angel-angel ya sing penting ya rada mudeng sithik ngono ra wis cukup. Jenenge tabarukan ae kok angel-angel. Wa sabru tawi kesabaran iku sairun. Dadi apa kesabaran illa kulli dhafarin maring saben-saben kemenangan. Wa nafsu tawi nafsu ya iku da'iyatun ngajak ila kulli syarrin maring saben-saben keelekan. Jadi ini Yahya bin Mu'adz Ar-Razi berkata rahimahullah bahwa angan-angan itu memutus kita dari segala perbuatan, segala kebaikan. Memutus kita dari segala kebaikan. Angan-angan itu memutus kita dari segala kebaikan. Tamak itu mencegah kita, menghalangi kita dari kebenaran. Tamak itu apa? Tamak itu menginginkan sesuatu yang ada pada orang lain. Itu tamak. Menginginkan sesuatu yang ada di tangan orang lain. Itu namanya tamak. Itu menghalangi kita dari kebenaran. Tamak itu. Kesabaran itu akan berujung membawa kita pada ujung kemenangan. Artinya memperoleh apa yang kita cita-citakan kalau kita sabar. Ya. Nafsu itu mengajak pada segala kejelekan. Ya. Tamak ini perlu kamu perhatikan tamak. Tamak itu menghalangi kita dari kebenaran kalau kita tamak. Ya. Mbah Bisri itu Kiai Bisri Mustafa itu dulu setiap kali mau ada setiap kali datang ke undangan pengajian, sebelum sampai ke tempatnya itu selalu menyempatkan diri untuk jajan. Makan di warung dulu kan bengi biasanya pengajian toh. Bengi berangkat dari sini sore, belum makan malam. Nah sebelum sampai ke tempat pengajian itu jajan dulu, makan dulu. Maksudnya apa? Supaya tidak tamak kalau sampai di sana itu supaya tidak berharap disuguhi sama tuan rumah gitu. Soalnya kalau belum makan, lapar sampai tempatnya mengharap disuguhi, itu tamak namanya. Ya, nah ini penting. Nah, suatu ketika Mbah Bisri pergi ngajak santri. Nah pas sebelum sampai tempatnya kan diajak jajan seperti biasanya. Lah santri ini pikirannya belum terlalu lapar. Jadi dia suruh makan enggak mau mengkemauan yai. Nah dia pikir nanti kan paling-paling di sana ada makanan. Ini santri ini tadi. Jadi enggak ikut makan di tempat di warung itu, enggak ikut makan. Ya sudah, enggak mau ya sudah. Sampai di tempat sebelum mulai pengajian sama tuan rumah ditawari makan dulu, monggo dah rumiyin ya. Kata habis itu, enggak nanti aja habis pengajian. Masih kenyang nanti aja. Santri iki mau ameh njaluk mangan sik.
Kok ora pantes. Padahal dekne tekan kono kadung wayahe lesu. Kadung wayahe ngelih. Ini menengah. Akhirnya sampai habis pengajian ini santri wong kelikian misalnya. Santri wong kelikian. Habis itu ditawarin makan lagi, tetap gak minum aja. Nggak mau makan Mbak Bisri. Santri ini mau makan sendiri juga nggak berani. Gitu. Mbak Bisrinya nggak mau makan kok. Dia nggak disuruh sama Mbak Bisri. Nah, apa namanya, ngempet lapar santri ini. Nah, di situ ada lemper. Suguhannya itu ada lemper. Ya pikir dia, nah ini lumayan lah. Lemper ini untuk ganjel-ganjel perut. Lalu dia memberanikan diri mau ngambil lemper. Dia mau ngambil lemper begini, Mbah Bisri berdiri. Nggih pun nggih kula tak pamit rumiyin jare ngono. Lah wis ora sida. Mbah Bisri berdiri pamit. Kapokmu kapan? Ini untuk menjaga supaya tidak tamak, Tamak itu menghalangi kita dari kebenaran. Naam. Naam wasani utai kakabing pindho iku tarku taubat ninggal tobat wa taswifuha lan menunda taubat. Engko wae lah saufa. Taswif itu dari saufa. Nanti akan kulakukan nanti. Itu artinya menunda tobat. Yang kedua, ya, akibat panjangnya angan-angan ini membuat orang menunda tobat. Dan akhirnya meninggalkan, enggak jadi tobat beneran. Takulu ngucap sira saufa atubu. Bakal tobat sapa ingsun fil ayami lan iku tetep ing dalam pira-pira dina saatun tawi kelonggaran. Wa ana halata ingsun ku syabun isih nom. Wasinni utawi umur ingsun qalilun isih sithik. Aku isih nom kok. Umurku baru berapa? Umur berapa? Berapa umurmu? 15 masih sedikit itu. Ya Mus sudah 70 tahun kok. Aku masih berapa ini? Masih banyak ini kesempatan. Aku masih muda. Umurku masih sedikit. Ya, aku baru 15 tahun, ya Mus sudah 75 tahun. Masih banyak kesempatan, 60 tahun lagi lah, lumayan. Insyaallah. Ya. Wa taubatu tobatku banae daya ing dalem ngarep ingsun. Tobat itu ada di hadapanku. Ana haluta ingsun qadirun mampu alih ing ngatasi tobat matarum tuha nalikane ngarepake sapa ingsun ing tobat. Ya, kamu berkata pada dirimu, masih banyak kesempatan. Aku masih muda, masih umurku baru sedikit. Tobat itu kan tinggal kapan aku mau gitu saja aku bisa langsung tobat. Gampang aja ya nantilah. Sekarang ini mari pencilaan dulu gitu. Ya, nah kamu berkata begitu warubbama talahu lan kerep-kerepe ngelimpe hu ing wong apa alkhimamu kematian fil isrori ing dalam dulurung. Ya. Fakta tofahu mongko nyamber ing wong apa al ajalu ajal qabla islahil amali ing dalam sadurunge bagusake ngamal. Ya, padahal sering-seringnya itu kematian itu ngelimpe. Ngelimpe itu apa? Bahasa Indonesiane. Angel toh, semelimpe. Ngelimpe. Ngelimpe itu menyerang dari arah yang tidak kamu ketahui, itu ngelimpe. Yang tidak kamu sangka-sangka. Menyerang dari arah yang tidak kamu sangka-sangka, itu namanya ngelimpe. Oh, bahasa Indonesia. Mengendap-endap iku rak. Mengendap-endap yo durung.
Gedap-gedap iku berangkang gedap-gedap. Ya tidak semua bahasa Jawa memang harus ada padanannya dalam bahasa Indonesia. Kata per kata itu tidak selalu. Itu tunggale kunduran bahasa Indonesia ini apa? Ora nemu kowe. Kunduran motor bahasa Indonesia ini apa? Ora iso. Kanjingan ora ono bahasa Indonesia. Kanjingan jin wong iku. Apa bahasa Indonesiane? Teranjingi. Kemasukan. Termasuki. Ya Allah, fakta tafahu mongko nyamber ing wong apa ajalu ajal ya. Kadang-kadang kematian itu datang dari arah yang tidak terduga-duga dan ajal datang begitu saja, menyambarnya begitu saja sebelum dia sempat memperbaiki amalnya. Waliyadzubillah. Wah, terlalu banyak ini contoh orang begini nih, Allah. Sering sekali kita itu orang yang kita kenal tiba-tiba meninggal, terus kita, tadi malam masih guyon sama saya kok, sekarang meninggal. Banyak. Kemudian zaman saiki, wong nom-nom do stroke zaman saiki, ya Allah. Saya nom kok do stroke, mikir apa? Waliyadzubillah, tidak ada alasan untuk menunda tobat. Kamu enggak tahu kapan kamu mati. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wasalisu ta kaping 3 iku al-hirsu, lobo alal jam'i ngatasé ngumpulake wal istighalu lan ketungkul bidunya al jam'i ngatasé ngumpulake bondo. Maksude ngumpulake bondo. Wal istighalu lan ketungkul bidunya kelan dunya anil akhirati saing akhirat. Sibuk dengan dunia melupakan akhirat. Yang ketiga, gara-gara panjangnya angan-angan ini orang menjadi ngebet untuk mengumpulkan harta dan sibuk dengan dunia melupakan akhirat. Takulu ngucap sira akhofu kuwatir sapa ingsun al-faqra ing melarat fil kibari ing dalem mangsa tuwa. Warubama atufu lan terkadang dadi apes sapa ingsun anil iktisabi saking mergawe wala budal lan ora kena ora li kedue ingsun min saen saing suwi-suwi fadilin kang turah adkharuhu kang nyimpen kang nyelengi sapa ingsun hu ing syek limarodin krana lara au haromin utawa jumpo au fakrin utawa melarat. Kamu berkata pada dirimu, aku khawatir pada waktu di hari tua nanti ternyata aku jadi miskin. Sehingga aku ketika badanku lemah tidak mampu bekerja nantinya. Maka aku butuh untuk mengumpulkan lebih banyak sekarang supaya bisa menabung. Sehingga tabungan ini bisa kugunakan ketika aku sakit atau ketika aku tua nanti atau ketika aku dalam keadaan kebutuhan yang mendesak, menabung, mencari lebih banyak dari yang dibutuhkan supaya bisa menabung. Wah, ini bujukan yang ini. Ini bujukan yang sangat menarik ini ya, dan dikampanyekan dari dulu. Nanti 3.0 lagu anak-anak bareng. Bing bing bang, yuk kita ke bank. Kampanye bank. Bang bing bung, yuk kita nabung. Ini kayak gini nih. Ya Allah. Hadza utawi iki wa nahwu lan padane iki iku mas tengah saing bareng hariku kang ngobahake apa hadza ilar raghbati maring demen fid dunya maring dunya wal khirsilan lobo alih ing atase dunya wal ihtimami lan prihatin li rezeki maring rezeki
Wa taqulu ngucap sapa sira ish ya aisyu ish. Ish itu singkatan dari ayu syai'in. Ayu syai'in. Kalau logatnya orang-orang Saudi itu ish. Ish hada. Apa ini? Ish hada. Ya. Nah, katanya kalau orang Mesir itu bukan ish tapi jadi kebalikannya. Kalau orang Saudi ish, kalau orang Mesir Kalau orang Saudi bilang mafi, enggak ada. Orang Mesir bilangnya mushfish. Mushfish, enggak ada. Kalau orang Arab bilangnya itu, kalau orang Saudi bilangnya mafish, sudah ndak ada, mafish. Kalau orang Mesir mushfi, kebalikannya. Ish itu singkatan dari ayushe. Ish, endi di perkara. Ya. Artinya ya madza, sama dengan madza, ayushain ay madza. Ish ing endi-endi perkara aku lumangan bakal mangan sapa ingsun. Wa ish asrabu lan ing endi perkara asrabu bakal ngombe ingsun. Wa ish albasu lan endi perkara nganggo sandangan sapa ingsun. Wa hadza hal tawiki ku asitau musim dingin. Wa hadza tawiki ku asaifu musim panas. Wa malilan ora ana li ku tetep kedue ingsun saeun utawi siji utawi suci-wiji. Wal alal umra lan menawa umur iku yatulu dawa apa umur fa ahtaju mongko butuhake sapa ingsun ing segala macam tadi wal hajatu utai hajat ma'asaibi sertane tuwa iku sadidatun banget wala budalan ora kena ora li kedue ingsun mingkutin sanging pangan wa gunyatin lan kecukupan nasi sayang menungso. Kamu berkata pada diri, wah ini aku mau makan apa ini, mau minum apa, aku mau pakai pakaian apa nanti yang bisa. Wah ini musim dingin ini, aku butuh banyak ini itu, butuh pakaian tebal, butuh macam-macam. Wah ini musim panas ini, aku butuh persiapan ini itu. Ya. Kalau aku tidak punya apa-apa gimana? Kalau umurku panjang gimana? Nanti kalau tua aku butuh tapi nggak mampu bekerja gimana? Oh, ini ya pikiran-pikiran macam begini nih. Aku butuh menabung untuk bekal hidup nanti di hari tua supaya aku tidak bergantung kepada orang lain. Supaya tidak bergantung pada orang lain. Ini pikiran-pikiran macam begini. Hadhihi utawi iki pikiran sing kaya ngene iki wa amsaluha lan pira-pira padane hadhihi iku tuharriku ngobahake apa hadhihi ila talabid dunya marang golek donya wa raghbati lan demen fiha ing dalam donya wal jam'i lan ngumpulake lah maring donya wal man'i lan nyegah dalam arti pelit medit lima maring barang kang tetep ing dalam sanding ira minha saing donya. Pikiran-pikiran ini membuat kita ini ingin mencari dunia, mencintai dunia, mengumpul-ngumpulkan harta dunia dan pelit. Tidak mau mengeluarkan kalau sudah di tangan kita ya, kita jadi pelit, enggak mau memberikan kepada orang. Wa aqallu ma utawi sithik barang fil babi yang dalam bab iki iku ai yusgila yen to nungkulake apa angen-angen kalbaka ing ati ira wa yudi alan ngilangake apa angen-angen aleka ing atase sira umroka ing umur ira awaktaka utawa wektu ira wa yukthira
lan ngakeh-akeh apa angen-angen hamaka ing prihatin ira wa gumma kalan kesusahan ira bila faidatin kelawan tanpa faedah wala tailin lan yo ora nek faedah. Ya. Semua itu tadi paling tidak akan membuatmu sibuk sehingga kehilangan waktu. Akan menambah-nambah kesusahanmu, menambah-nambah keprihatinanmu, gimana ya, besok gimana ya. Menambah keprihatinanmu tanpa faedah. Perhatian yang tidak perlu kamu tidak tahu apa yang akan terjadi besok. Ngono iku alama adu dasar ing ngatasé barang ruwiya kang den riwayatake apa ma an Abi Dzar radhiyallahu anhu saking sahabat Abi Dzar radhiyallahu anhu annahu yakustune Abu Dzar iku qala ngendika sapa Abu Dzar ngendikane qatalani hammu yaumin lam udrikhu. Besar ngendika qatalani mateni ingsun apa hammu yaumin mrehatinake dina lam udrikhu kang ora nemoni sapa ingsun hu ing dina. Ya. Aku terbunuh oleh kekhawatiran akan hari yang tidak kutemui. Keprihatinanku akan hari yang tidak kutemui membunuhku. Kila den takokake, wa kaifa dzalika? Wa kaifa lan niku kados pundi dzalika utahe mengkono-mengkono dawuh panjenengan, ya Abu Dzarrin do Abu Dzar. Ono sing takok lho kok ngoten pripun? Kok gitu gimana? Kala ngendika sapa Abu Dzar, inna amali setuhune angen-angen ingsun niku jawaza ngliwati apa angen-angen ingsun ajali ing ajal ingsun. Angan-anganku melampaui ajalku. Sehingga aku khawatir pada hal-hal yang tidak akan ku alami. Warabi utai kang kaping 4 iku alqaswatu atos bil qalbi kelawan ati wa nisyanu lan lali lupa lil akhirati maring akhirat li annaka kronos tu sira ida amal tanal kana angen-angen sira al aisha ing urip atau wila kang suwe la tazkuru ora eling sira al mauta ing mati wal qabr alan kuburan. Yang keempat adalah kerasnya hati dan melupakan akhirat karena ketika engkau berangan-angan tentang hidup yang panjang itu artinya kamu tidak ingat mati dan tidak ingat kuburan. Kama qala oleh wis dawuh sapa Ali bin Abi Thalib, Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajah. Inna akhwafa ma akhafu alaikum stune paling nguwatirake ne perkara akhafu kang kuwatir sapa ingsun alaikum ing ngatasi sira kabeh ku itnatani ana rong perkara. Apa iku yaiku tul amali dawane pengangen-angen wa tibaul hawa lan nuruti hawa nafsu. Imam Sayyidina Ali karramallahu wajah berkata, sesungguhnya yang paling aku khawatirkan dari kalian semua ada dua. Yang pertama yaitu apa? Panjangnya angan-angan, dan yang kedua adalah menuruti hawa nafsu. Ala wa inna tulal amali ya. Ala wa inna tulal amali. Eling-eling setuhune dawane pengangen-angan iku yunsi ndadekake lali apa tul amal al akhirat ing akhirat wa tibaul hawa lan sedune nuruti hawa nafsu iku ya sudu ngalang-alangi apa tibaul hawa anil haqq saing kebenaran. Ingatlah bahwa panjangnya angan-angan membuatmu lupa akan akhirat dan menuruti hawa nafsu akan menghalangimu dari kebenaran. Faizan mongko entel nalika iku yasiru dadi apa fikruka pikiran ira wa mu'dhamu amrika lan sebagian besar urusan ira iku fi hadis dunya ing dalem
ngrembug donya wa ashabul aisi lan pira-pira sangune urip wa fi sohbatil khalqi lan ing dalem barengi makhluk wa nahwiha lan padane sohbatil khalqi ya fayaksu mongko dadi atos sapa alqalbu ati mendalika sebab mengkono-mengkono mazkur ya nah karena panjang angan-angan dan nuruti hawa nafsu itu maka pikiranmu dan sebagian besar urusanmu itu kamu curahkan untuk membicarakan dunia, untuk membicarakan bekal-bekal hidup dan untuk untuk menyertai orang-orang banyak, untuk ikut bergabung dengan orang-orang. Nah, semua itu akan menjadikan hati menjadi keras. Wa inna mariqatul qalbi anapun utawi lemes hati wa safwatuhu lan beninge ati iku bidzikril mauti sebab eling mati wal qabr lan kuburan sawabilan ganjaran wal qabilan siksa wa ahwal akhirat lan pira-pira keadaane akhirat wa idza lam yakun lan nalikane ora ana apa sayun suci-suci mindalika sayang mengkono-mengkono mazkur yaiku eling mati, eling kuburan, eling ganjaran siksa lan keadaan-keadaan ning akhirat somben famin aina mongko iku saking endi yakunu ana liqalbika kedua ati ira apa reqatun lemes wa sofatulan kejernihan ya hati itu bisa menjadi lembek artinya mudah menerima kebenaran, mudah menerima petunjuk, mudah menerima nasihat ya. Menjadi jernih, bisa menjadi jernih hati itu dengan apa? Dengan mengingat mati, mengingat kubur, mengingat pahala dan siksa, mengingat keadaan-keadaan di akhirat nanti. Lah kalau semua itu tidak ada di dalam hati, tidak ingat mati, tidak ingat kubur dan sebagainya, lah dari mana bisa diharapkan hati menjadi lembek dan jernih? Qala Allah Ta'ala ketika sebab Allah Ta'ala ya. Fatala alaihimul amadu faqasat qulubuhum fatala mengko dadi suwe alaihim ngatasi kaum apa al amadu mongso faqasat mongko dadi atos apa qulubuhum pira-pira atine kaum mereka berangan-angan sepanjang masa sehingga menjadi keras hati mereka. Faizan mongko ing dalem nalika iku antau ta sira idza tawalta nalikane ndawakake sira amalaka ing angan-angan ira qalat mongko dadi sithik apa taatuka taat ira wa ta'akharat lan dadi keri apa taubatuka tobat ira wa kasurat lan dadi akeh apa maksiatuka maksiat ira wastadda lan dadi nemen apa khirsuka lobo ira wa qasalan dadi atos apa qalbuka atira wa aljumat lan dadi gedhe apa ghaflatuka lali ira kelalaianmu anil aqibati saking masa depan saking tembimburi ya fadhahabat mongko ilang wal yadu halata nyuwun perlindungan kebilai kelawan Allah ilam yarham lamun ora melasi sapa Allah Gusti Allah taala halimul Allah apa ilang apa akhiratuka akhirat ira ya kalau kamu memperpanjang angan-angan maka ibadahmu menjadi sedikit tobatmu menjadi tertunda maksiatmu menjadi banyak kesukaanmu akan dunia menjadi bertambah-tambah menjadi keras hatimu kelalaianmu menjadi semakin besar kelalaianmu akan masa depan ya terutama masa depan akhirat menjadi semakin besar sehingga hilang akhiratmu waliyadzubillah fa ayu halin mongko ditingkah iku aswaul wa elek min hadi tinimbang iki wa ayu afatan din dibaya iku adzamul wa gedhe min hadi tinimbang iki wa kullu hadza lan saben-saben iki utawi saben-saben iki bisa bebitul amali kelawan sebab dawane pengenangan
Mana ada keadaan yang lebih jelek dari ini? Mana ada bahaya yang lebih besar dari ini? Dan semua ini sebabnya satu, yaitu panjangnya angan-angan. Wa amma in qasarta lan ana pun wa amma in qasarta lan ana pun lamun nyendekake sira, memendekkan engkau amalaka ing pengangangan ira, wa qarrabta lan nganggep parek sira, menganggap dekat min nafsika saing awak dhewe ira, mau taka ing mati ira, wa tadzakkar lan eling sira hala akronika ing tingkae pira-pira kanca ira wa ikhwanika lan dulur ira, alladzi ghafasahum, alladzina yaiku wong-wong ghafasahum kang dadak datang dengan mendadak apa al mautu mati fi waktin dalam waktu lam yahtasibuhu kang ora nyono sapa alladzinahu ing wektu la'alla halaka wala'alla halaka lan menawa tingkah ira iku mithlu halihim padane tingkahe akron wa ikhwan fahdari mongko wedya sira ya nafsi he nafsu ingsun al-ghururi kang banget nipune wazkuri lan elinga sira he nafsu maing barang qala kang ndika sapa Auf bin Abdullah rahimahullah ya. Auf bin Abdullah piye ngendikane ya. Jadi kalau engkau memendekkan angan-anganmu dan menganggap kematian itu dekat darimu, dan kamu ingat keadaan teman-teman dan saudara-saudaramu, banyak di antara mereka yang meninggal mendadak meninggal pada waktu yang tidak disangka-sangka, yang tidak diduga-duga. Dan ada kemungkinan kamu juga akan seperti itu. Ada kemungkinan. Siapa yang bisa memastikan? Ya, ya maka ya takutlah wahai nafsu, takutlah akan keadaan ini. Ingatlah apa yang dikatakan oleh Auf bin Abdullah rahimahullah. Gimana apa yang dikatakan oleh Auf bin Abdullah rahimahullah. Kam mim mustaqbilin yauman lam yastakmilhu wa muntazirin godan lam yudrikhu. Pirang-pirang sanging wong kang madhep yauman ing dalem siji dina iku lam yastakmilhu ora nyempurnaake sapa mustakbilhu ing dina, wa muntazirin lan wong kang ngenteni godan ing sesuk iku lam yudrikhu ora nemu sapa muntazirhu ing godan. Banyak orang yang menghadapi hari dan dia tidak sampai pada akhir hari itu. Esok-esok melek pikirane iki engko melek ngantek bengi turu neh, durung ngantek turu wis mati. Iku ya pirang-pirang. Ana sing ngenteni besok aku akan begini begitu. Belum sampai besok mati. Itu banyak. Tidak menemuinya, menunggu-nunggu besok tapi tidak menemuinya. Banyak. Lauro aital ajala, lamun ningali sira al ajala ing ajal, wa masirahu lan mlakune ajal, la abghatta mongko yakti bendu sira al amala ing pengangen-angen wal ghurura lan lelamis lan ing lelamis, hal yang menipu. Kalau kamu melihat bagaimana ajal itu datang, kamu akan membenci angan-angan dan membenci hal-hal yang menipu. Ama sami'ta ana ta ora krungu sira. Qala Isa bin Maryam alaihi salam ing dawuh Nabi Isa bin Maryam alaihissalam. Ad-dunya salah satu ta dunya iku ana telu. Ayamun amsi.
Adunya te dunya iku salah satu ayamin ana 3 dina. Dunya iku isine dunya mau 3 dina. Amsi yaiku kemarin mado kang wis kliwat apa amsi. Ma biyadika ora ana iku tetep ing dalem tangan ira minhu sanging wingi apa seon suci-wiji. Wagodan lan seesuk la tadri ora ngerti sira atudriku ana ta nemoni sirahu ing seesuk amla uta ora. Wa yaumun lan dina antakang utawi sira iku fi tetep ing dalam dina fagtanimhu mongko jarao sirahu ing dina. Nabi Isa berkata bahwa dunia itu isinya cuma 3 hari. Hari kemarin yang sudah lewat dan kamu sudah tidak punya apa-apa dari waktu yang lewat itu. Besok yang kamu belum tentu menemuinya, kamu tidak tahu apakah kamu akan menemui besok atau tidak. Dan hari ini yang sedang kamu jalani ini, sekarang ini. Maka manfaatkanlah kesempatan sebaik-baiknya. Itanim bunjara. Manfaatkan kesempatan sebaik-baiknya untuk kebaikanmu. Wa summa qala Abi Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu nuli ana ta ora krungu sira ing dawuhe Abi Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu sahabat Abi Dzar ad-dunya ta dunya iku salah satu saatin ana 3 menit 3 menit saatun yaiku sak menit padut kang wis kliwat wa sa'atun lan sak menit anta kang utahe sira kuwi tetep ing dalem saah wa sa'atun lan sak menit la tadri kang ora ngerti sira atudrikuha ana ta nemu sira ing saah amla utawa ora walasta mengko ora ana sapa sira iku tamliku nguasani sira bil haqiqati kelawan hakikate illa saatan wahidatan kejaba saat siji tok idil mautu krana tae mati iku min saatin ila saatin, iku saking saat maring saat. Ya. Iki dudu saat sing adzan maghrib iku dudu. Jarene nek poso iki sing paling terkenal iku saat. Mergo ditenteni wong wayahe ndekne adzan saat adzan maghrib ngono seneng kabeh. Ono sing kodho meneh yang selalu ada yang badannya terlalu lemah sehingga selalu butuh bantuan orang. Siapa? Syukur. Kenapa? Syukur itu tidak pernah bisa manjat sendiri, harus dipanjatkan. Marilah kita memanjatkan syukur. Karena syukur gak bisa manjat sendiri. Nah, Abu Dzar Al-Ghifari berkata bahwa dunia itu 3 saat saja. Saat yang lewat, yang kamu sudah tidak bisa mengambil kembali. Saat yang sekarang kamu ada di dalamnya. Dan saat yang kemudian, yang belum tentu kamu akan menemuinya. Maka pada hakikatnya kamu tidak punya apapun selain saat yang sekarang kamu sedang ada di dalamnya itu. Satu saat saja yang kamu kuasai. Karena ajal itu dari saat ke saat. Summa qaula syekhina nuli ana ta ora krungu sira ing dawuhe guru ingsun. Gurune Imam Ghazali rahimahullah. Dunya salah satu anfasin. Niki Guru Imam Ghazali malah ngendika dunya iku 3 pira-pira napas. Nafasun yaiku sak nafas mado kang wis kliwat apa nafas, amil takang ngamal sira ing dalem nafas kang wis kliwat maing barang amil takang ngamal sira
wa nafasun lan sak nafas anta kang utahe sira fihi ku tetep ing dalem nafas wa nafasun lan sak nafas la tadri kang ora ngerti sira atudriku ana ta nemoni sira ing nafas amlau ta ora. Nafas yang sudah lewat, kamu sudah lakukan apa yang kamu lakukan di dalam nafas yang lewat itu, nafas yang sekarang ini, dan nafas yang kemudian yang kamu tidak tahu apakah kamu akan menemuinya atau tidak. Izkam mim mutanafisin, krana pirang-pirang utawi wong kang bernapas, nafasan ing sak napas, fafaja'ahu mongko dadak, ya datang dengan mendadak. Hu ing mutanafis apa al mautu mati qablan nafasil akhari ing dalam sedurunge nafas kang meneh. Banyak orang yang bernafas dan sebelum nafas berikutnya mendadak dia mati, itu banyak. Falasta mengko ora ana sira iku tamliku nguasani sira illa nafasan kejaba ing nafas wahidan kang siji bil haqiqati kelawan hakikate layang men ora nek dina wala saatan ora nek saat. Itu cuma napas dari napas ke napas, ndak sampai hari ke hari, ndak sampai jam ke jam, ndak sampai menit ke menit. Dari napas ke napas. Fabadir mongko age-age sira fi hadhihi nafasi ing dalam ikilah napas al wahidi kang siji ila taat maring taat qabla ayyafuta sadurunge ento pot apa nafas. Ya. Ya. Maka nafas yang satu ini manfaatkan betul untuk taat kepada Allah sebelum hilang. Karena kalau sudah selesai nafas ini, nafas berikutnya kamu tidak tahu apakah masih ada nafasmu atau tidak. Wa ila taubatilan maring tobat dan segeralah bertobat. Fala Allah kamu menawa sira fil nafas istane dalam nafas kang kedua, nafas berikutnya ikut tamutu mati sira. Tobat di nafas yang ini. Kamu tidak tahu apakah dalam nafas berikutnya kamu masih hidup atau enggak. Wala tahtamma lan ojo mrihatinake sira birezeki kelawan rezeki. Fala allaka mongko menawa sira iku la ta'isyu ora urip sira. Fatah taja mongko fala allaka mongko menawa sira iku la ta'isyu ora urip sira fatah taju mongko butuhake sira ilahi maring rezeki. Ya, enggak usah khawatir dengan rezeki. Wong belum tentu kamu masih hidup untuk membutuhkannya. Ya. Kamu wis mangan maghrib ya. Wis untuk jajan mangan wis. Wis. Ya. Engko sahur apa ora usah mbok pikir, durung karuan urip kok kowe. Ora usah pikir. Fayakunu mongko ana waktu iku doian ilang. Walhamulan ono apa keprihatinan iku fadilan berlebihan. Wa malan iku lan utawi apa iku asa ayah tama menawa apa yen to prihatinake sapa insan wong berezeki kelan rezeki liyaumin wahidin kedue dina kang siji au saaten to saat wahidatin kang siji au nafasin to nafas wahidatin kang siji. Untuk apa orang mengkhawatirkan rezeki dari hari ke hari, dari jam ke jam, dari napas ke napas. Ya. Ama tazkuru ana ta ora eling sira ing barang kala kang ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam li Usama tamaring Usamah. Dadi ana sahabat sing asmane Usama, ana wong jeneng Usama yang membeli dengan ijon. Beli dengan ijon, bayar sekarang, barangnya diserahkan nanti di kemudian hari. Jadi ngene ketika kanjeng Nabi. Ama tajabuna. Ana ta ora padha gawok sira kabeh min Usamata saking Usama al-Mustari kang tuku bisa berisahrin kelawan tenggang sebulan. Di membeli sekarang, membayar sekarang dan barangnya diserahkan sebulan kemudian. Inna Usama tasdune Usama iku latawil amali yakti dawa pengangen-angene. Wallahi demi Allah, ma wadatu ora nyelehake sapa ingsun kodaman ing sak delamaan, sak langkah. Faldonantu mongko nyono sapa ingsun ani ing sedune ingsun iku arfauha
ngangkat sapa ingsun ha ing kodam ha ing delamaan wala luqmatan lan ora nek sak puluhan fanozantu mongko fadonantun mongko nyono sapa ingsun ane ing sedune ingsun niku asihuha ngelek sapa ingsun ha ing puluhan hatta yudrikane sehingga nemoni ing ingsun apa al mautu mati walladzi nafsi lan demi zat nafsi kang utawi awak ingsun iku biadi ing dalam kekuasaane lazi inna masdune barang tu'aduna kang den janjeni sira kabeh iku laaten yekti bakal teka wama hale ora ana antum ta sira kabeh iku bebuk jizina kelawan apa ngalahake kabeh tegese bisa mengatasinya. Nabi berkata, apa kalian tidak heran dengan Usamah itu? Dia membeli sesuatu dengan penundaan sebulan, dengan tenggang waktu sebulan. Dia ini memperpanjang angan. Usamah ini memperpanjang angan. Aku ini, kata Kanjeng Nabi, aku tidak pernah meletakkan satu kakiku ya sampai kemudian mengangkatnya atau aku tidak pernah meletakkan satu kakiku dan aku berpikir akan mengangkatnya atau satu puluhan bahasa Indonesia puluhan ya apa puluhan angel tau suapan kan mbok kene nol puluhan dong lagi puluhan tau satu puluhan nah, nanti kamu lihat puluhan itu kayak apa ya. Satu puluhan sampai aku menelannya dan aku mengira akan menelannya sebelum kematian menemuiku. Jadi Kanjeng Nabi itu tidak pernah merasa pasti, tidak pernah menganggap pasti bahwa ketika meletakkan kaki belum akan menemui mati sebelum mengangkatnya dan ketika memuluk itu ya, belum akan mati sebelum menelannya, tidak pernah. Maka Nabi memperingatkan, ingatlah kalian semua bahwa apa yang dijanjikan kepada kalian apa? Yaitu kematian. Kematian pasti akan datang kematian itu dan kalian tidak mungkin bisa menghindarinya, tidak mungkin bisa mengatasinya. Ya. Fa idza ban anta moko nalikane tawi sira ayyuhal rajulu he wong iku tadakarta eling ngangen-angen sira hadal azkara ing pira-pira pengeling-eling wa wazab talat ngulinaake sira ala zalika ing atase mengkono-mengkono eling bili adati kelan bulan baleni wa tikrori lan yo bulan baleni qasura mongko dadi cendhek apa amaluka penganganan ira bi idznillah taala kelawan idine Allah taala fahina idzan ing moko ing dalem nalika iku taro ningali sira nafsaka ing awak sira ing awak ira iku tubadiru age-age apa nafsuka ila taati meneng taat wa ta'jilu lan yo age-age apa nafsuka wa tu'ajjilu ya wa tu'ajjilu lan menyegerakan apa nafsuka taubataka ing tobat ira fataskutu mongko gugur angkasa ing sira apa maksiatuka maksiat ira dosane maksiatmu tegese wa tazhadu lan zuhud sira fi dunya ing dalam dunya wa talabihalan golek dunya fayakhifu mongko dadi enteng apa hisabuka hisab ira wa tabiatuka lan tuntutan ira wa yaqaulan tumiba apa qalbuka tira fi tadakkuril akhirati dalam ngeling akhirat wa ahwaliha lan pira-pira kesusahane akhirat wa ma huwa ya lan kesusahane akhirat titik ya. Dan maka ini segala peringatan ini kalau kamu ingat-ingat dan kamu biasakan untuk mengulang-ulang mengingatnya, maka dengan izin Allah engkau akan bersegera untuk melakukan ibadah, menyegerakan tobat sehingga gugur dosa-dosa maksiatmu, engkau akan menjadi zuhud kepada dunia
dan menjadi ringan hisabmu dan tuntutan-tuntutan atas dirimu, dan hatimu akan mantap bertempat di dalam mengingat akhirat dan kesusahan-kesusahan akhirat. Wa ma huwa lan ora utahe kono-kono mazkur illa min nafasin kejaba saking siji nafas ila nafasin maring nafas liyane. Tasiru kang dadi sira ilaiha maring nafas. Wa tu'ayinu halan nyatakake sira ha ing nafas wahidan fawahidan, ya. Dan semua itu terjadi dari nafas ke nafas, ya. Dan kamu mengalaminya dari nafas ke nafas satu persatu, ya. Fatazulu mongko ilang angkasa sira apa alqaswatu kerasnya hati, wa tabdulan lan pertelo laka kedue sira apa arriqatu lemes wa safatu lan kejernihan. Wa tastas'iru lan ngrasakake sira ing dalika ing dalem nalikane iku al khaufa ing wedi minallahi taala saing Allah taala wal khasyata lan ya wedi fastaqim mongko dadi jejeg laka kedue sira apa amru ibadatika urusan ibadah ira wa yaqwi lan dadi kuat apa arroja'u pengarep-arep fi antas ta'idda ing dalem yen siap-siap sira fi afiatika mempersiapkan sira fi afiatika ing dalem kasantosan ira wa tazfaru lan mekoleh sira bil muradi kelawan kang den arepake fi akibatika ing dalem masa depan ira yaiku akhirat wa kullu dzalika lan saben-saben time kono-kono mazkur ba'da fadlillah taala ing dalem sawuse kemurahane Allah taala iku bisa babi hadil khoslati sebab ikilah tingkah alatihya kang utahe tingkah iku qisarul amali cendeke pengangen-angen, ya. Jadi semua itu pendek kata, ya, akan menghilangkan kekerasan hatimu menjadi lemas dan jernih, engkau menjadi merasakan takut kepada Allah, menjadi lurus ibadahmu, menjadi semakin kuat pengharapanmu akan persiapan untuk kesejahteraanmu di akhirat nanti, dan kamu akan memperoleh apa yang kamu inginkan di akhirat nanti. Dan semua itu ya sesudah pertolongan Allah, ya, disebabkan oleh memperpendek angan-angan. Naam wallahu a'lam bishawab.